Jebing ora ono sing dereke. Wah, ngono. Gini pagawe peristiwa. Lah jenenge prastawa peristiwa. Jajan.
Budidaya aneka karo sanipun ciptane griya Raden Gatotkaca Raden Dursala arsa den senakaken Sakala nanging bawane dereng dumugi wahyane mangsa kala Raden Dursala inget yen to Aji Pamunah Satru Sekti angawasan Aji Candra wilayah Sidra kawaten Aji Jaya kawit Jayandra mangkono dupi Raden Gatotkaca kenging kagrayan